Gantengnya pacarku, oh, tak jemu-jemu aku memandangmu. Aduh. Aduh, alah kesele. Aku neng ruang tamu bae kok menggeh-menggeh. Ya piye meneh ngene iki dadi wong sugih. Omahe ambane sak stadion. Wah, kok sepi ya? Tak telepon mama sik ah. Halo, Ma. Halo, Pa. Halo, kowe nondi, Ma? Aku lagi tuku sayur. Di Jerman, Pa. Walah, cedak. Duit sing 5M tak kei montek urung, Ma. Nah iki lagi tinggo, Pa. Oh ya wis sip. Kowe ndene sedhi lu iso ora, Ma? Ora sing penting pokoke. Ra iso. Nek belanja durung rampung iki, Pa. Pokoke rene sik, nek ra ndang rene engko tak transfer 10M sedina iki kudu entek. Orang tentek di itu sampean iki, Pa. Ya wis, aku tak rono ya, Pa. Oh iya. Bocah-bocah engko kon dene ya, Mah. Piye, Rul? Oseng-oseng nyamukmu sik enak ora? Hah? Iya, Rul. Iya, Rul, aku kapan-kapan nang warungmu nyoba oseng-oseng nyamuk ya. Halo, Bu. Iya. Piye? Wei. Siapa toh? Hah? Teman-teman ta? Iya, kanca iki kanca. Halo. Ih, juragane Mukti aku. Iya. Pesen ki, biasane. Heeh. Pesen ki. Pesen apa? Biasane reti, Sen. Biasane reti. Ya biasane. Kok lek bayar ya apa? Ya kowe ta? Loh, ya aku kan duwe duwit. Ya wis. Ya wis. Kok golek. Suwe banget pesenan iku. Iki. Woi, Mas. Mas. Nggih, matur suwun. Matur Pak nggih. Matur Bu. Ya wis, aku wis kok. Wis ta? Heeh. Ngeleh dulu ah, bertemu dengan netizen-netizen. Hai guys, ketemu lagi nih dengan aku. Maaf ya guys, tadi aku izin pipis bentar di Amerika. Huh? Oh iya guys, karena aku juga beli tas kremes nih guys, balikkan ya. Baguslah ya, orang pakai duit papa aku. Sombong amat. Oh iya guys, tadi tuh aku disuruh pulang bentar sama papa. Mungkin mau ngajak aku ke Jepang kali ya guys. Hai, Fa. Halo. Eh, mau mbungi kan wis. Halo. Lah toro ndi, Mah? Wah, mbuh ya. Kae. Toro nene ninggo kene sik. Anisa ndi, Nisa? Yang jero lo? Kak. Saya tunda terus di live aku ya guys. Kakak. Kayak ini ngapa sih? Juga aku padahal aku lagi live. Kakak. Kak. Ih, ngapa jelek-jelek? Nene penting lingguo, lingguo sih penting. Alah, ngapa tuh paha lagi seru-seruan balapan nganggo pelali ku je? Wes, sing manuto karo papamu. Mengko dihukum karo papamu. Oh, ngekke duit 10M sedino. Dadi ngene. Saiki kan isih ungsum gaya pejabat hidup mewah. Lah saiki adik kudu berubah. Alah berubah apa meneh? Kadu ramen apa piye? Hah? Waduh, kok wis pas-pasan ngene kok. Pokoke manuto. Mamah nek blonjo ra usah nang Jerman. Ning pasar cedak kene ya iso numpak ojek pengkolan kono ya iso. Walah ogah, Pak. Kumpul karo ibu-ibu ning pasar. Iyo cicing. Wah, baijem. Toro. Piye? Saiki ra usah balap-balapan sik. Terus piye? Saiki numpak sesuk kowe numpak motor Supra. Lah ta dari tukang ojek. Wah, ya kok gapah aku. Masa aku kan go Supra ngono kae, iso dicece-cece kancaku aku. Anak opo? Nisa. Apa, Pak?
Sesuk foto-foto liburan lan luar negeri dihapus neng sing nang Instagrammu. Oke wi. Ya apa emang aku mosok wes ayu-ayu foto tekan luar negeri bareng mosok ya dihapus. Engko netizen bakalan ngomong apa pa? Isin aku. Hei, kui HP-mu lagi apa? Kui lali materi live-mu ya? Weh, bohong apa iki piye, Pak? Piye iki dhewe aku lali materi live-mu mah piye iki mah? Waduh, rencanane dhewe ketahuan wong-wong iki. Mana iki aku ya? Kowe dhewe kok sanamu dhewe to? Ya kan aku malah lagi live, soalnya dijuluk jelu. Kowe lah lanang. Piro ro iki? Piye kok mah tekan aku? Piye Mbak Nisa, Nisa iki? Lah mbo Pak, aku ya ora ngerti. Piye mah, terus ae mah? Ya. Wah, kurang ajar mugi mbo. Kurang ajar kenapa? Ngerti Nisa ra? Nisa sing biasane nyanyi lagu-lagu muslim. Udah kuwi mek kuwi Nisa Sabian. Nisa kan lho si anak pejabat Wakanda, si sugire antek-antek. Oh, ngerti. Lah kenapa? Kan ya bar ndelok live. Nisa iki. Bapak ini kan pejabat ki. Kaya banget kaya raya. Masuk bapak ini ngomong nek dhek arep maca kere ben ra dicurigai hartanimu. Kurang ajar ah. Lah memang hartane nopo? Ini lho muk. Kan keluarga mereka kan keluarga yang kaya ki. Ora, otomatis hartane ki paling iso nggunak dhewe barang. Harta punya rakyat tapi yang dikorupsi oleh mereka. Digofuya-fuya meneh. J A N C O K. Apa? Jancuk. Ayo digeruduk omah. Sese. Sabar. Lah iya. Yo. Ngerti omah. Hah? Ora reti. Kowe reti po? Nah golek sik. Iya. Iki omah keon. Oh iki, wis ana mung iki ketemu ya, iki ana omahe. Ayo, ayo digeruduk rono, ayo. Ayo, mencah loro. Hah? Mencah loro. Wah, omku iki iki. Oh, ayo, iki kanca-kanca bolo iki. Bolo, bolo. Iya, arek-arek. Arek-arek. Loh, mangkat. Ayo. Mangkat yuk. Yuk. Wow. Dijak wae. Jajan. Aku jajan, jajan. Mbak, gelem melu aku. Kondinimu. Iya. Kondinimu. Dini mbak, dini. Orang nyokot kok aku. Aku? Iya. Ngapain yuk rame-rame gini? Iki anak nge. Iya piye? Apa piye? Aku pokoknya. Kue. Aku apa piye? Ya piye? Kue. Ini lho mbak. Iki mau aku kan lagi madangnya ya. Tiba-tiba yang delok live ini sarti lho. Walah, Nisa si anaknya pejabat kepo. Walah, oh aku ya bar delok mau iki. Wis ngerti iki, Lek. Dijak iso. Apa arep apa emang? Mame marani iki. Tenan ora. Kabeh iki. Heeh. Gak apa barang dijak iki. Heeh, njaluk sumbangan. Kok sumbangan tok arep marani njaluk klarifikasi. Tenan ora. Tenan. Langsung po? Heeh. Langsung dulu. Yo, aku rung pesene. Ayo. Ora pes poso sik. Yo. Yo. Yo melu yo. Ayo, melu. Turunkan harga sikit. Harga sikit. Turunkan harga sikit. Hei, ada apa ini? Get, betul get. Aku serti kabeh permainanmu, akal-akalanmu, akalan bosok. Kalian ini siapa? Oh, waduh sih. Kami ini, mbok kira iki sapa? Kami ini semedi po. Kami ini rakyat, penguasa negeri ini. Walah rakyat toh rupanya. Mau apa? Wah, gleleng nih, rodo gleleng wong. Gleleng. Ngerti ade sapa? Iya, durung ngerti ade sapa. Turunkan harga sikit. Oh, sikit. Rondo kempling. Oh, jalan do, jak semoyo. Ayo. Turunkan harga sikit. Wih, ana suara apa kae? Ning njaba rame-rame. Ayo digrek. Ayo apa ya? Apa ya? Turunkan harga. Tak pancal gas air mata modar kowe semua. Apa? Tetes mata, obat tetes mata. Oh iya. Obat tetes mata. Ora. Ora rabun kok aku, Pak. Ndi? Bosmu ndi? Tokno. Kon. Iya. Turunkan harga sikit. Iya.
Kae wiro kruci ndelis metu wae. Iya, Kae. Ya awake dhewe wis ngerti kabeh akal-akalanmu. Balekke duwe awake dhewe. Oh, dasar koruptor. Dasar tikus berdasi kupu-kupu. Rada kempling. Ono apa, Pak? Rakyat cilik, Pak. Halah rakyat cilik. Ngoco iso apa kowe? Sadaro kowe-kowe iki ra iso bakal ngeseke aku. Jancuk iki. Lah terus awake dhewe piye iki? Hah? Adem. Heeh. Waduh ora wani, Pak. Ora wani. Lah iki gleleng. Ini lho. Adil kan geruwong cilik iki. Iya. Nek jare wong-wong, iya. Kabeh wong sing dizalimi kuwi doane bakal terkabul. Iya. Mending adik saya dungo. Iya. Adik wo rakyat cilik ini ki. Iya. Isone gur ngarep marang Gusti mu. Iya. Dungo, pimpin mu. Iya. Ya Tuhan, atas nama rakyat Wakanda, berilah azab kepada pejabat kami yang korupsi. Ya Tuhan. Iya. Amin ya Robbal Alamin. Waduh. Iki sikit. Saya dong. Juragan ta? Iya. Oh, muk yang racun muk. Yang racun. Iya. Ya aku gak makan sikit iki ana tembonge. Iya. Anak wis tak mau iki. Juragan mu tak minae.